Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kene ketok kok sana. Berjumpa lagi di Pondali Pang Bali, yuk betul 100. Nek biyen kan Intan kan tua-tua makin Gila. makin berkaya. Berkaya Ngono, kok iso lho. Lali. Tua-tua makin berkaya. Gaya. Hari Minggu betul. Hari yang indah, hari yang cerah, Alhamdulillah, pelan-pelan ubuk bosan go. Wis bar diresiki omahe wis nyapu, kursi-kursi ya wis di Lapi. Rencana lho ya. Betul 100 ayo. Intan mau ke Bojo Negara. Dalam rangka di ini kan pengenane Tapi engko ibu roh sekolahanku nah tapi engko. Iki ora bloro, Bojonegoro. Bojonegoro, betul 100. Ya, tripoten ning ndi lah? Tripoten ning ndi? Tak syuting nae. Intan ki ben jejer kene. Ya, lirari. Ngono lho maksude ibu ki Intan ben jejer ning kene. Pekorone ki ning ndi tripote? Mbah. Nanti yo. Mari angger bar nganggo yo sembuh lali ya. Nek ambek tripod kan iso ambek Intan ngono lho. Ketak ya. Enek paket sing ngene mang Apa? paketane ki langsung nuk lho Bu, nek ning gone apa ki pokoke 35. Engko tak jak. Intan kan kemarin dapat rezeki dari Mas Dimas toh. Iya, betul. Kan entuk rezeki yo dibagi. Ya untuk Salwa, Mas Yoyo, terus tinggu ngajak Kinara barang ning Noyo Gimbal. Iya. Iki saiki nek gantian Kinara yuk dijak ning gone Gofan. Bu dek mang anak WA Mbak Ida. Mbak Indah paling ngajak budal. Budal jam piro paling ngomong. Kan nek budale rondo esuk kan maksudnya kan ben rondo adem. Betul. Hah? Mbak Indah WA. Mbak Indah WA. Tapi ora tak buka kok. Aja sik. Ben ibu aja. Paling iya. Budal jam piro, Nduk, Wah? Iya, Mbak. Bu ngaran. Bude tak iya, Dok. Sik. Ayo tak golekno klambi. Intan. Yo kan nyemplung ning kolam renang. Alah mbleber tan, alah ora pas. Alon-alon. Ayo golek klambi. Iki engko tekan omah tak nggone apa ora, Bu? Gak usah. Aku gumon ning dia tripodku iki. Gorene, Dil. Gorene. Ayo golek salin. Ayo. Tak balik lagi. Iya. Wis kabeh iki. Wes. Ya. Bar dibalik. Ketoke Repa yo wis mandi, Dok. Repa mandi. Ayo. Awakmu salin. Nggawa tas cilik aku gak melok nyemplung kok e. Nek juga ono salin. Lho, kae wis sabene wis mandi. Nanti kelambinem. Golekno. Nek nyemplung aku Katok cekak. tasik. Malah ki ndek iki mbok trot-trot, mbok torot-torot to, Dok. Wis ditata rapi ya mbok ora torot. Ki ibu, guys. Ya ki ibu apa iki? Iya lah, ndak sapa lah mosok iki mbok ketoke opo. Wis bar mbok engko ndek ini lho, lha nek roke ibu nek sone kene. Wis ndekek sapa ora aku? Ibu. Oh gak, lah dadi morat-marit ngene lah, guys. Ibu tak syuting, guys. Gak apa-apa. Yo kambine. Halo, guys. Engko nek mantuk nganggo ndi? Budale nganggo kaos ora apa-apa engko nyemplung. Bu, budal nganggo iki lho. Aja sing kuwi. Kuwi tipis engko pres ngono ku lho. Tak golek. Katok cekak ibu.
Mbok maksuti? Oh iya, aja sing kuwi nduk kadang cekak nduk. Lah- Kadang cekak ki yo akeh pemirsa Intan iki, tapi sing dienggo ki men iki ya iki lho. Kebesarane ki men iki. Ndi tak lempetane neh. Wes gampang kok tak lempiti. Lho, ya enek sing ngene. Enek sing rupane merah. Ki lho kok nganggo iki sing cekak sing dienggo nyemplung banyu. Heeh. Lho, enek neh iki sing warnane ngene iki. Heeh. Enek Toto neh. iki. Heeh. Totonah tapi engko. Ya, wis tak totone. Wis pateni sik. Cus. Nyampe. Halo Mbak Jess. Goro-goro nonton kontennya Mbak Jess. Yang itu loh ning gone ndi nduk Gopan. Endi lah sorotan loh. Iya. Ajeng ndika. Insyaallah. Jalan-jalan. Iya, Duk. Ada Mbak Ayu Jess. ya Allah. Ono ya Mbak ya. Ayo. Waduh, Goblok dino Dino ayu senil sentul. Mau berangkat Mbak Jess? Iku ajeng niki iku sing bareng. Iya. Hati-hati. Minggu-minggu Nduk. Halo. Iya lah. Halo Nduk Rara. Halo. Wes ben ki concong-concongan ya, Duk. Tuh. Lebaran ki saling-saliman ning pinggir jalan. Iya. Piring. Wes gak apa-apa, Nduk. Nduk ini apa-apa mbok jak anu sama jak konten. Gua karo ngonten karo Mak Ngatini delok to. Iya, Nduk. Makasih sayangku. Apa juga apa kae sentil cilik kae? Sing kari apane? Dari nggo sing nggo maat ini. Nduk iki ki tak syuting pakan cek fresh-fresh kabeh delok to. Lho, cek wayu-wayu lho. Iya, tuanti cantik cek. Malam sini longsor ya. Wes. Kelokopan kabeh. Mbak Endahi, Mas Dimas arep apa nduk kuwi iki? Arep piye ngono lho? Enak apa nduk kuwi iki? Ceritane kan tekle sampe ngarep. Hujan kan nek masukno mobil anu to polisi. Walah. Itu sing depan tok itu di Diklokopi, digawe kasar. digawe ngenten iki lah semen sami kersane nek pas hujan masukin mobilnya betul. Oh iya iya Nduk iya Kan iya. licin, Bu. Ya sudah selamat beraktivitas ya Nduk ya. Aku mah ya wis ngabari wis selamat beraktivitas. Saya tak celokno Nduk. Ya aku tak ranah ya. Oke Nduk. Amit nggih Pak. Walah dikelakopi. Mak Ngatini, make dintasi. Jenengan sing diapake arek dibetok kalian jenengan. Ada yang betok ngetenan barang, Mak. Biasa anak wedok. Nggih nggih nggih. Wedok kono. Anu, Rima Melati. Rima Melati. Lah jenenge mosok ndang niku jere mirip Mas Dimas tak mat-matno nggih. Sithik. Maksudnya sing mirip niku kupinge. Nggih pun Matin, selamat bertugas nggih. Nggih nggih. Apa ning gone kembarane Mas Dimas. Ilekmu nggih nggih. Tumben apa gawakno wedak, gawakno apa kuwi mau. Wis nyampe tempate Mas Dimas nggih pemirsa. Ulah berjejer-jejer iki armadane ning kene. Iki piye lah dipateni kok ya ora kenek. Cek nunggu ibune nggih pemirsa. Digandeng sik adike. Ayo sama-sama tante sama Unti Papa. Ya, wes ya. Itu loh, Dok. Itu loh dapat iwak. Dapat iwak itu dilihat toh, Dok. Kinara. Bandune ndang dipakai, nek gak dipakai dipinjem kok digoleki engko. Mau kemana to, Nak? Mau kemana? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, carane ndekne lungguh sik ngene. Panas, Dok. Panas. Delok Tan. Ibu ana Tan. Tolong, Dok, Tan. Ya. Iki muter. Ning kene ya. Iya. Duduk. Tak ceritani ya. Tak jarene iki lho, ambek anti Hawa, kene tak tunjuk. Ya Tan. Kok kene ketok kok? Iya, dijak mancing iki lho. Tempat apa lagi ini? Ikan. Yeay. Warnanya ini adalah oranye. Ungu. Oranye sing
ya, Dok ya? Oren, ayo Mbak belajar warna yuk. Oren, dapat ikan lagi. Warnanya biru. Pink. Yang biru ini Makin. Saya dapat. Ini juga pink. Pegang Sak. Pegang Mbak. Ini diambil toh, Nah, ore, lagi-lagi Lek Wawa, Tante Wawa. Yang warna merah dan Anti. Merah. Dieling-eling itu Merah. pink. Diambil. Sama dengan kelambinya ini, warnanya pink. Nah, ini merah. Dia merah. Ya, ambil lagi. Nara suka yang pink. Kita ambil no. Ini pink. Loh, ada pink lagi. Ini pinknya pink lemah, ini pink kuat. Ambil. Ambil. Yeay. Ambil, Dok. Ambil lah, godolah. Ini dapat banyak, Eca. Ikannya banyak. Terus nanti mau salin ya, nunggu ibune dulu. Bentar lagi salin. Mana? Tapi Kinara sudah mandi. Sudah, cuma belum disalinin. Kin? Panas, Dok. Bu, golek caprutane, Bu. Iya. Caprutane. Pak Edo, aki Dok jane, tapi panas sih Mbak Ida di payung pura yo. Tapi Payung pura aki. Aki jane, anggo payung Dok jane tak cukupane Dok. Kinara cantik. Dan ikut Tante Wawa, aku tak golek caprutan. Masa apa Dok, Pak? Mie. Coba Dok. Engko dibawa, Bu. Dikekno Mbak Sus seneng ya, Bu. Iya Dok, Mbak Sus seneng to ya. aku yo seneng kok. Berapa apa mangan? Ibu mau juga masak. Duh, napa kamu gak masak? Gak, deknya telah wis nganu makan karo endok karo sambal panggang, karo sego. Engko nek muleh yo gampang kok ngecepe nasi tumbas sambal tahu utawa tumbas sayur utawa ayam geprek wis engko karek. Yo ayam geprek ae, Bu. Sing dijak Mbak Jessica kuwi lho. Oh, dicelup. Iya, Lah saya goleki nek. Kuwi entuk pira kuwi? Toh. Iki padahal panis sih. Iki ana. Lho, Lah, Dok. lumer kuwi. Kok lumer apane sing lumer caprutan kok lumer lah. Lumayan maksudnya. Ambune sogeri. Sing bukan pewangi, Dok. Iki namanya adalah kemangi, bukan pewangi. Iki lho, gak ki. Dijak bermain-main Tante Wawa. Halo sayang. Ayo Intan gawerane ning ademan, Dok. Iya, sabar, aku sabar kok. Jadi sebelum berangkat kita ngampiri si kecil dulu. Kinara Lapin Putri Kendil Merah, nggih pemirsa. Nanti mau diajak Mbah Yun untuk jalan-jalan. Rene, Dok. Oh, cak ini kene, Dok. Jalan-jalan ke Bojonegoro. Gak apa-apa kok Mbah Yun dijukokno neh. Kuwi enak kok. Nah. Nek sing iki ndak bandu wesi, Dok. Bandu wesi apa bandu ora wesi? Mesti. Oh, gak iki dicoklek yo kena iki. Iki dicoklek klek yo kena iki. Aja. Lah ya berarti iki kan dudu sing wesi lah, Dok. Engko nangis nah aku. Oh, nggo apa leh nangis. Lho kuwi bandune. Ora usah nangis. Halo. Apa? Saya menunggu ibune. Nanti salini bariki. Oke. Bu wes bunya. Wes. Tak mame. Tak gua. Iya wes tak mame. Loh. Apa-apaan to, Pak? Saya mentah-mentah loh, Bismillahirrahmanirrahim.
Biyen nang Tegal. Lembu-lembu ngono bisa. Gede-gede ngono. Sini ya kamu. Mana yang kecut? Ayo, kita habis. Ijek nang mam telasno isih kok e. Udah basis? Basis kok digolekno neh. Sing lor kan urung. Sudah. Ampun nggih. Ampun. Udah lho, Nduk iso. Udah ngono. Udah. Tadi udah minum, sudah. Udah. Wah, di anu Mbak Indah, Nduk. Mau. Diceluk Mbak Indah. Ya wis. Ya ampun pemirsa demikian nggih persiapan mau menuju ke Bojonegoro nggih. Iya, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga si sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan dan saleh pemirsa. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho, Ki. Cus. Siapa disalini? Ki lho ki ana apik ki. Salin dulu. Salin dulu. Salin dulu. Di sini kurangi di sini. Sampun. Malah butuhno iki to. Wes. Wes tan adike pet. Apa jenenge disalini dulu. Sendut. Sudah, ayo salin dulu. Pisan kas. Iya, dikira awakmu jek ndek bandu. Tapi ngerti nek awakmu di bandu. Minta gendong kuwi iki. Nyah ndelok. Aja sik. Boten nyah. Ayo. Oke, yes. Ngene lho kan maksudnya ki ngene lho. Gila, juga dia, ayo juga. Lah ngono maksudnya, kan gak paham.